kuwi piye? Para Guta, kula wonten dawuh. Siang Bathara rantri kantak penggalih ora ana liya mung kejaba kadangku ya Gusti Narayana. Raden Narayana kados pundi sinuwun? Lah ya kuwi to. Wah. Narayana ki rumangsane apa isih Jaka napa piye jane? Yen tak pikir dheweke kok ora duwe rasa welas karo bojone Kyai Jembawati. Lan maneh sing padha ora ngerti dikira aku iki sedulur tuwa sing ora bisa ngandani sedulur nom para Guta. Apa kira-kira Narayana kuwi meri karo Baladewa? Saksurute Kanjeng Rama Prabu Basudewa ingsun ingkang pinilih minangka dadi Narendra Mandura. Mbacutake Kanjeng Rama Basudewa. Para Guta, kula wonten dawuh. Baladewa kuwi